kawasanan RPP sederhana. Saderengipun kula lajengaken wonten pitakenan ingkang mbok menawi mangke saged kangge gambaran menapa ingkang kedah kita tindakaken wonten ing penyusunan dan pengembangan RPP. Kita akan sepisan apakah yang dimaksud dengan RPP. Bapak Ibu sampun apa yang dimaksud dengan RPP? Ingkang kalih, pernahkah Bapak Ibu RPP? Angka 3, dari mana Bapak Ibu mendapat RPP? Nah, menika ingkang mangsuli nggih piyambak-piyambak amargi wonten ing dalem piyambak nggih. Angka sekawan, Bapak Ibu membuat RPP, lajengipun apakah wajib menyusun? Untuk apa menyusun RPP? Apakah menyusun RPP merupakan tugas administratif seorang guru? Nah, wonten ing dalemipun kirang langkung kalih jam ngajeng, mbok menawi kita sedaya badhe nyinaoni bab menika sharing kemawon menapa ingkang sampun dipun ayahi Bapak Ibu wonten ing sekolah piyambak-piyambak saged diskusikan di sini ngaten nggih. Dados samangke wekdalipun dados saumpami mangke menawi wonten pandangan saged mawon. Apa tuh RPP sederhana? Dulu atau umumnya guru sering diarahkan untuk menulis RPP dengan sangat rinci sehingga banyak menghabiskan waktu yang seharusnya bisa lebih difokuskan untuk mempersiapkan dan mengevaluasi proses pembelajaran. Terus saderengipun RPP sederhana menika Bapak Ibu menawi nyerat RPP ngantos setunggal KD menika mbok menawi kirang langkung 19 halaman. Ngaten. Ngaten napa mboten nggih? Nggih, terus kadosipun RPP ingkang ngantos 19 halaman menika sangat menyita waktu, mengurangi waktu yang seharusnya bisa difokuskan untuk mempersiapkan dan mengevaluasi proses pembelajaran yang sudah dilaksanakan. Dasar penyusunan RPP menika wonten gangsal ingkang sepisan wonten ing Permen Pan RB nomor 16 tahun 2007 menika bab standar guru ingkang angka kalih Permen Pan RB nomor 16 tahun 2009 menika bab jabatan fungsional guru dan angka kreditnya. Angka 3 Permendikbud nomor 21 tahun 2016 bab standar proses. Ingkang sekawan Surat Edaran Mendikbud nomor 11 tahun 2019 menika bab RPP sederhana. Nah menika ingkang badhe kita sinaoni sesarengan mangke. Lajeng ingkang angka gangsal Keputusan Mendikbud nomor 719 garing P garing kalih bab penyederhanaan KIKD menika ing mapel basa Jawa mbok menawi taksih dereng katindakaken kala wingi menika nembe wonten Rakornas kurikulum nanging amargi ingkang nderek Rakornas menika nembe mapel nasional basa Jawi dereng nderek nanging paling boten kita minangka dwija basa Jawa sampun wonten trontong-trontong bilih wonten kawigatosan saking buktinipun dinten menika utawi menika sampun dinten kaping 3 menika kaparingan wekdal kangge sinau sesarengan kangge workshop sami kalian mapel-mapel sanesipun. Lan kala wingi wonten ing sawetawis PJMP Basa Jawa Bapak Ketua ugi saperangan pengurus inti MGMP Basa Jawa Kota menika sampun pirembagan bab materi esensial.
Dados kangge menika kade-kade ingkang badhe kita ucalaken kita paringaken wonten ing para siswa sampun saged karakit rada padha karo kancane, maksudipun kalih mapel-mapel sanesipun, menawi mapel sanesipun wonten materi esensial basa Jawi ugi sampun wonten ngaten. Lajeng bab kompetensi pedagogi guru wonten ing Permendiknas nomor 16 itu ayat 3 menika wonten bab merencanakan pembelajaran. Jadi kompetensi guru mata pelajaran menika salah satunggalipun inggih menika merencanakan pembelajaran. Merencanakan pembelajaran menika kedahipun wonten 6 bab ingkang sepisan menika memahami prinsip kurikulum. Prinsip kurikulum menika wonten 3 ingkang sepisan berpusat pada potensi perkembangan kebutuhan dan peserta didik. Kemudian ingkang kalih menika belajar sepanjang hayat lan ingkang angka 3 menika menyeluruh dan berkesinambungan. Terus dalam merencanakan RPP satunggalipun kompetensi pedagogi seorang guru itu harus memahami prinsip pengembangan kurikulum. Prinsip pengembangan kurikulum menika kula ambali malih ingkang sepisan menika berpusat didik potensi perkembangannya dan kebutuhan serta mempertimbangkan lingkungan ingkang angka kalih belajar sepanjang hayat dan menyeluruh dan berkesinambungan. Ingkang angka kalih menentukan tujuan pembelajaran yang diampu. Angka 3 menentukan pengalaman belajar yang sesuai untuk mencapai tujuan pembelajaran. Ingkang angka sekawan memilih materi pembelajaran yang terkait pengalaman belajar dan tujuan pembelajaran. Materi pembelajaran secara benar. Ingkang angka 6 mengembangkan indikator dan instrumen penilaian. Terus wonten ing rancang RPP menika kedah adhedhasar 6 bab kala wau. Terus prinsip kurikulum, tujuan pembelajaran, pengalaman belajar, memilih materi, menata materi, dan instrumen penilaian. Salajengipun Permenpan RB nomor 16 tahun 2009 menika bab jabatan fungsional guru dan angka kreditnya menika wonten tugas guru. Tugas guru menika merencanakan pembelajaran utawi bimbingan, melaksanakan pembelajaran utawi bimbingan yang bermutu. Angka 3 menilai dan mengevaluasi hasil pembelajaran. Ingkang angka sekawan melaksanakan pembelajaran perbaikan dan pengayaan. Jadi ibaratipun guru menika kedahipun saged ngerancang, saged mulang, saged nimbang. Ngerancang menika merencanakan pembelajaran bimbingan. Ingkang angka kalih melaksanakan dados saged ngerancang, saged mulang. Jadi setelah direncanakan itu actionnya bagaimana itu dalam melaksanakan. Sampunipun nimbang, menilai, mengevaluasi dari hasil pembelajaran. Nah, dari tindak lanjut menilai, nimbang kala wau, ini pun wonten tindak lanjutipun inggih menika pembelajaran perbaikan menapa pembelajaran pengayaan. Ngaten. RPP sederhana itu yang bagaimana? Yang pasti tujuannya itu tidak menyulitkan guru dalam membuatnya. Mudah dilaksanakan dan mudah dievaluasi. Wonten sakmangke kan wonten berbagai jenis model RPP sederhana utawi umumipun ingkang dipun sebut RPP 1 lembar. Nah, itu tujuannya kalau lembar itu kan gampang di anggenipun mirsani menika gampang. Oh, dina iki meh mulang napa saking mboten usah buka-buka.
bab-baban sampun cetha pilih skenario pembelajaran action Bapak Ibu guru wonten ing ngajeng kelas pertemuan menika saged kawaos wonten ing lembar kala wau. Tidak menyulitkan guru dalam membuatnya. Mudah dilaksanakan dan mudah dievaluasi. Nah, ini juga merupakan salah satu implementasi merdeka belajar. Kalau siswa itu merdeka belajar dan guru juga harus merdeka mengajar. Intinya kalau menapa semua orang adalah guru dan di semua tempat adalah sekolah. Jadi kita bisa belajar dengan siapa saja dan dengan belajar apa saja itu. Prinsip pengembangan RPP sederhana menika wonten 3. Ingkang sepisan menika efisien, ingkang angka kalih efektif, ingkang angka 3 berpusat pada siswa atau berorientasi pada peserta didik. Maksudipun menapa to? Ingkang dipun maksud efisien menika pembelajaran berarti dilakukan dengan tepat dan tidak menghabiskan banyak waktu dan tenaga. Efektif berarti dibuat untuk mencapai tujuan pembelajaran. Jadi sasarannya itu pasti fokus. Berarti penulisan RPP bukan dengan mempertimbangkan kesiapan, ketertarikan dan kebutuhan siswa. Kesiapan kaitannya dengan kita mempertimbangkan usia anak, materi yang akan diberikan. Kalau menawi kalau ini dinten sepisan kaping kalih menika taksih rembab bab dandang gula ingkang dipun aturaken Bu Marsini menika kula menawi maringi materi dandang kula menika sinaosa menapa boten tembang sing dipun paringaken amargi tembang menika kan kebagianipun seni musik ngaten memahami makna tembang dandang kula menika kangge kula piyambak kesiapan siswa kirang maksudipun keduhuren ngaten dados para siswa menika saged nanging sagedipun menika mboten kok karena betul-betul memahami tetapi karena hafal padha siji iki padha loro isine iki ngaten apal nanging kok sampun menawi apal makna paling kathah niku ngantos gangsal padha kemawon kamangka wonten pinten-pinten padha ngaten menika mempertimbangkan kesiapan. Ketertarikan menika implementasi dari siswa para murid menika para siswa menika gaya belajarnya menika benten wonten jenis belajar ingkang audio wonten ingkang visual wonten ingkang kinestetik. Nah Bapak Ibu guru anggenipun ngrancang utawi menyerat RPP menika kedah migatesaken kira-kira para murid, para siswa menika menawi anggen kula ngerakit RPP kanthi media ngaten tertarik mboten ngaten dados ketertarikan itu adalah salah satu pertimbangan untuk menulis atau menyusun. Dan kebutuhan siswa menika utami sak menika kathah sekolah-sekolah ingkang katunjuk utawa kaparingan menapa mandat nggih menapa ayahan saking dinas minangka inklusi. Nah, menika anggenipun nyerat RPP kedah benten antawisipun RPP siswa reguler kalih RPP siswa inklusi anak berkebutuhan khusus. Nah, menika mangke kita rembak langkung jeru nggih. Apakah RPP dapat dibuat dengan singkat, misalnya 1 halaman? Jawabannya bisa, asalkan sesuai dengan prinsip efisien, efektif, dan berorientasi pada siswa. Tidak ada
persyaratan jumlah halaman. Maksud dengan RPP 1 halaman atau 1 lembar itu tidak harus RPP-nya dalam satu susunannya di apa ya, dipun seselakan utawi direko-reko supados dados 1 halaman tidak harus dipaksakan 1 halaman. Menawi langkung saking 1 halaman dados 2 halaman nggih mboten dosa, mboten napa-napa. Ngaten. Nah, miturut Surat Edaran Mendikbud nomor 19 tahun 2019, komponen inti RPP menika wonten 3. 3 menika ingkang sepisan tujuan pembelajaran, ingkang angka langkah-langkah pembelajaran utawi kegiatan, dan penilaian pembelajaran utawi asesmen. Ingkang mesti wonten ing RPP kala wau mesti nginggilipun wonten identitas nggih, kalau menawi identitas menika kedah wonten supados yantun sanes menawi maos RPP Bapak Ibu menika langkung fokus niki RPP kangge kadhe menika kelas menika semester menika ngaten. Ingkang baku komponen inti RPP menika wonten 3, tujuan pembelajaran, langkah-langkah pembelajaran utawi kegiatan lan penilaian. Nah, lajeng komponen-komponen sanesipun kados pundi? Menapa kedah dibucal, menapa kedah pripun? Komponen-komponen lainnya dapat ditambahkan seperti yang tercantum pada lampiran nomor 22 tahun nomor kali likur tahun 2016 bab standar proses. Dados menawi badhe dipun tambahaken menika pareng monggo ngaten. Ingkang sepisan tujuan pembelajaran. Pembelajaran adalah rumusan kemampuan yang harus dicapai oleh peserta didik mencakup sikap, pengetahuan, dan keterampilan. Nah, menika sampun pirsa sedaya bilih nalika nyerat RPP utawi action wonten ing kelas menika wonten bab sikap, pengetahuan, lan keterampilan ingkang kedah kita paringaken dhateng para siswa. Nah, pola atau rumusan untuk memenuhi ABCD. Jadi perumusan tujuan pembelajaran menika wonten syaratipun inggih menika rumusan ABCD. A menika audiens peserta didik, B behavior perilaku utawi kata kerjanya, C conditioning keadaan yang harus dipenuhi, dan D menika degree batas minimal tingkat keberhasilan pencapaian perilaku tetapi bukan nilai karakter. Jadi wonten ing mriki bukan nilai karakter. Kenapa kok bukan nilai karakter? Karena kalau ini nanti sebagai nilai karakter dimasukkan dalam tujuan pembelajaran itu akan ada tagihannya. Jadi akan ada tagihannya. Saumpami karakter gotong royong. Nagih gotong royong kados pundi? Karakter kerjasama tagihanipun kados pundi? Terus degree wonten ing mriki ingkang dipun maksud menika batas minimal tingkat keberhasilan pencapaian perilaku, bukan nilai karakter. Contoh penulisan tujuan pembelajaran menika contohipun KD 3.1 lan KD 1.1 kelas 9 3.1 memahami teks cerita Ramayana Anoman Duto. KD menanggapi isi teks cerita Ramayana Anoman Duto. Nah, KD menika minangka KD pengetahuan lan keterampilan. Tujuan pembelajaranipun menika namung contoh kemawon. Setelah ikuti proses pembelajaran dengan membaca teks cerita Ramayana Anoman Duto. Nah, membaca teks menika C, peserta didik A minangka audiennya dapat memahami itu perilakunya, atau B memahami isi teks Ramayana Anoman Duto
menentukan unsur-unsur intrinsik pada teks cerita Ramayana Anomanduta, menemukan pokok-pokok pada setiap paragraf teks cerita Ramayana Anomanduta dengan tepat. Terus wonten ing tulodo penulisan tujuan pembelajaran menika ABCD ini pun sampun tercover. C ini pun membaca teks, A peserta didik, siapa tuh yang melakukan, perilakunya apa, kata kerja yang harus yang akan dicapai apa, memahami, menentukan, menemukan itu. Nah, degree-nya dengan tepat. Lajeng komponen A, B, C, D tidak harus disusun berurutan berdasarkan abjad. Dados mboten kok A ne kedah wonten ing ngajeng mboten. Dados kaget kemawon kok wonten ing inggil menika C, A, B, D. Orientasi tujuan pembelajaran. Jadi tujuan pembelajaran itu ditulis dengan berorientasi pada satu, pembelajaran HOTS. Kalih literasi, sekawan keterampilan abad 21 utawi 4C. Pembelajaran HOT ing sawetawis wekdal kala wingi nalika kelas 9 sakderengipun pandemi menika sampun pelatihan, sampun ngawontenaken workshop penyusunan soal ujian sekolah yang berbasis HOT. Menika menawi soalipun HOTS, tetapi dalam proses pembelajarannya tidak HOTS, itu akan terasa aneh. Terus menawi atau kalau kita menuliskan soal yang HOTS itu harus proses pembelajarannya juga HOTS. Jadi anak-anak atau para siswa menika mboten kaget soal kok ini ora tahu diulang. Merancang tujuan pembelajaran itu harus orientasinya juga pada pembelajaran HOTS. Ingkang angka kalih menika literasi, wonten literasi budaya, literasi numerik, literasi IT, menika Pak Tujo menika langkung napa pono Pak Tujo menika pendikaripun wonten napa grup anu nggih literasi guru nggih. Kang angka 3 menika PPK. Pembiasaan karakter budaya sekolah. Wonten sekolah dengan muatan khusus, umpamaken sekolah inklusi, wonten sekolah adiwiyata, wonten sekolah ramah anak, wonten sekolah menapa malih nggih, menika kok budaya-budaya sekolah saged dipun lebetaken wonten ing tujuan pembelajaran. Gumantung sekolahipun piyambak-piyambak, wonten sekolah pelestari permainan lan sanesipun. Ingkang sekawan orientasi wonten ing keterampilan abad 21 utawi sekawan C, critical thinking and problem solving, berpikir kritis dan memecahkan masalah, kreatif, communication skill, keterampilan komunikasi dan kolaborasi. Itu orientasi tujuan pembelajaran. Nah, kangge mangertosi bilih proses pembelajaran, terus dalam proses pembelajaran tujuan pembelajaran itu tidak hanya berorientasi pada hasil saja, tetapi yang paling utama itu adalah prosesnya, bagaimana kita mendesain proses pembelajaran supaya hasilnya nanti bisa sesuai dengan tujuan yang ingin kita capai. Nah, untuk mendesain proses pembelajaran yang HOTS itu kita perlu mengetahui bahwa area HOTS itu ada di mana. Nah, wonten ing dimensi pengetahuan ada pengetahuan faktual, pengetahuan konseptual, pengetahuan prosedural, dan metakognitif. Lajeng wonten ing proses kognisi menika wonten menika taksonomi Bloom nggih, mengingat,
taksonomi Bloom niku ingkang dipun perbarui dening Anderson menika wonten mengingat menika C1, kognisi 1, tahap 1, memahami menika C2, C2 niku kognisi 2, menerapkan C3, menganalisis C4, mengevaluasi C5, mencipta C6. Nah, maksudipun menapa menika? Wonten ing faktual dimensi pengetahuan yang faktual menika tuladanipun ingkang kados pundi? Gambaranipun menika ngaten. Kursi itu wujud nyata itu sebuah kursi bisa kita lihat. Nuwun sewu, Bapak Ibu, kadosipun Bu Rini terlempar saking room menika awit mbok pilih menapa sinyalipun. Monggo Bu Rini menawi nggih dereng. Kadosipun sinyalipun menika pedhot nggih. Nggih, nuwun sewu Bapak Ibu nenggo sawetawis. Awit menika bab sinyal menika keputusan sinyal mboten saged dipun ganggu gugat. Pramila kersa mboten kersa Bu Rini kedah menika medal saking room. Mbok bilih mangke kita tenggo sawetawis saged mlebet malih Bapak Ibu. Terus pundi Bu Rini? Sampun saged? Nggih, sampun. Sampun saged Pak Jo? Ya, sampun monggo Bu Rini. Nggih. Inggih, sampun. Dumugi pundi? Dumugi Pucang Gading, nggih. Monggo Bu Rini. Nggih, dados wonten ing menika dimensi pengetahuan faktual menika saged sampun saged Pak Jo? Sampun saged kapiran Bapak Ibu? Sampun, nggih. Nggih. Dados wonten ing dimensi pengetahuan ingkang faktual menika gambaranipun yang bisa kita lihat, yang bisa kita diindra, bisa kita lihat, kita pegang, itu faktual, faktanya itu kursi itu ya wujudnya seperti itu. Dan konseptualnya kursi itu adalah tempat untuk duduk. Kursi ini kanggo lungguh. Proseduranya itu piye ya carane nggawe kursi. Nah itu. Nah, untuk sampai ke metakognisi itu Sewu Bu Rini. Nggih. Videonipun panjenengan dipun tutup mawon, kersanipun boten kawratan nggih. Oh, ngaten nggih. Mawi swanten kemawon nggih. Monggo. Mboten napa-napa. Ngawekani menika nggih. Video menika aurat. Nggih. Sampun saged? Sampun saged nggih? Sampun nggih, monggo. Oh, nggih. Lajeng ampun Tuhan, karena saya sangat bosan nih. Nggih, yang prosedural tahap-tahapnya nggawe kursi iki nggih, anten itu prosedural. Nah, metakognisinya ketika siswa itu sudah kursi untuk tempat duduk dan cara membuat kursi, ketika itu sudah sampai di dalam diterima, dipahami oleh siswa itu bisa mempunyai pemikiran atau mempunyai angan-angan, mempunyai ide bagaimana kalau kursi itu supaya misalkan sampami lenggah ing kursi mriko mboten sandadak ngangkat kursi, mboten sandadak ngusung kursi. Nah, mriko bisa diwenehi roda. Nah, ketika memutuskan bahwa kursi itu bisa diberi roda untuk kognisi. Terus wonten ing mriki mengingat, memahami, menerapkan itu area masih dalam area lodge.
order thinking skill rendah. Nah, HOTS-nya ini menika wonten ing C sekawan, C gangsal lan C6. Nah, menika bab dimensi pengetahuan kala wau kedah mbikak malih menapa ingkang sampun kaserat ing kata kerja operasional ranah kognitif menika wonten C sunggal kalih 3 sekawan gangsal lan 6 menika dados nyerat tujuan pembelajaran menika kedah mbikak menapa KKU menika dados menika menawi saged menika wonten ing sadéngah papan menawi wonten ing deskrip wonten ing meja kantor wonten ing dalem wonten ngaten supados mangke langkung apal ngaten nggih. Nah, wonten ing gambar menika membandingkan menika kita update podo-podo membandingkan tapi kok setunggal wonten ing memahami, setunggal wonten ing mengevaluasi menika gumantung dumateng objekipun ingkang dipun bandingaken ngaten. Salajengipun ingkang angka kalih langkah-langkah pembelajaran ingkang angka setunggal menika kala wau tujuan pembelajaran ingkang angka kalih langkah-langkah pembelajaran. Langkah-langkah pembelajaran adalah urutan aktivitas pembelajaran yang terdiri atas pendahuluan, inti, dan penutup. Menawi menika Bapak Ibu sampun kulino nalika nyerat RPP utawi nalika action wonten ing masing kelas menika sampun saged milah-milah pendahuluan, inti lan panutup menika. Nanging pun kegiatan pendahuluan itu sing kepilih to. Kegiatan pendahuluan itu adalah aktivitas guru. Jadi dalam pendahuluan itu yang ditulis adalah guru, bukan siswa atau bukan peserta didik, tetapi aktivitas guru dalam menyiapkan fisik dan psikis siswa. Nah, wonten ing mriki Bapak Ibu saged nyerat utawi saged menapa ingkang dados muatan-muatan PPK utawi muatan-muatan sekolah, menyiapkan fisik, psikis. Menika saumpami tuladanipun mengajak para siswa menika ndonga bilih menika PPK religi ngengetaken para siswa diliti coba dipersani ning meja sampah napa mboten yen wonten sampah dibuang dhisik supaya anggone sinau nyaman. mengaitkan mengaitkan pengetahuan sebelumnya dengan apa yang akan dipelajari siswa. Tujuan pembelajaran dan manfaatnya, angka sekawan menyampaikan cakupan materi, libatkan siswa untuk menebak materi apa yang akan dipelajari. Terus menyiapkan fisik, psikis, mengingatkan pengetahuan yang sebelumnya itu untuk memancing anak untuk bisa berkonsentrasi, bisa fokus pada apa yang disampaikan oleh Bapak Ibu guru. Kemudian menjelaskan tujuan pembelajaran itu dengan harapan anak itu apa yang akan didapatkan atau apa yang harus dia ikuti, apa yang harus dia kerjakan sehingga bisa mencapai kompetensi yang harusnya dia peroleh. Itu perlunya kita menyampaikan tujuan pembelajaran. Kadang amargi anggen semangat badhe ngaturaken pembelajaran menika kadang Bapak Ibu utawi kula menika kadang kesupen. Pembelajaran. Lajeng menyampaikan cakupan materi.
libatkan siswa dengan cara menebak materi apa yang akan dipelajari. Ini biasanya pun menika kanthi cara maringi pitakenan. Utawi Bapak Ibu menawi mlebet kelas menika ngasta menapa ingkang narik kawigatosان para siswa utawi menawi Pak Kiman menika Bapak dalang ingkang sampun makaping-kaping menapa menika pentas wonten ing Gunung Pati lan Swantara Semarang lan Tengah menika Kiman mlebet kelas kok ngasta wayang. Nah, menika kan para siswa salah satu cara melibatkan siswa untuk bisa menebak kira-kira materi apa yang kan oleh Bapak Ibu guru. Guru wonten ing inti menika aktivitas siswa. Dados yang ditulis ingkang dipun serat wonten ing kegiatan inti menika kedah siswa peserta didik. Nah, aktivitas siswa yang dilakukan melalui setiap model didik pelajaran serta sumber belajar yang sesuai dengan karakteristik peserta didik dan tujuan yang akan dicapai. Jadi wonten ing kegiatan inti menika ingkang ngajeng kala wau bilih anggenipun nyerat RPP menika kangge tujuan pembelajaran menika harus memperhatikan kebutuhan peserta didik, kebutuhan siswa. Salah satunya itu karakteristik peserta didik wonten ing kegiatan intinipun menika kedah dipun bentenaken menawi wonten siswa ingkang mbetahaken bab-bab ingkang khusus. Terus menawi wonten lare inklusi wonten ing kegiatan inti menika Bapak Ibu mesinipun kagungan trik utawi strategi utawi cara kados pundi anggenipun maringi piwucalan kangge para siswa ingkang reguler lan siswa ingkang berkebutuhan khusus kala wau. Nah, menika mangke wonten ing panggenan menika wonten ing wekdal menika wekdal ingkang sanget kangge diskusi, kangge sharing, kangge menapa nggih curah pendapat, kangge menapa curhat mumpung wonten Pak Ketua NGMP ingkang sampun nglonggaraken wekdal kangge kita sedaya. Nah, niki kalian matur Pak Tukijo. Bilih wekdal kados mekaten menika langkung sae saumpaminipun dipun wontenaken setunggal wulan sepisan ngoten Pak Jo. Dados menika kan Bapak Ibu semangat peserta ngantos langkung saking 900. Nah, menika kan menapa kemawon bab-bab ingkang perlu kita menapa mangertosi wonten ing pasinaon basa Jawa menika saged sarana derek menapa menika bebekipun Pak Duta Rumah Belajar Jawa Tengah. Dados mbok menawi mangke kegiatan-kegiatan MBMP menika langkung regeng ngaten. Menika namung napa usulan kemawon menggo saking Tikus Kedhik. Dados kula wangsuli malih sumber belajar sesuai dengan karakteristik siswa, karakteristik peserta didik dan tujuan yang akan dicapai. Jadi apa yang akan kita sampaikan yang akan dicapai oleh siswa dengan kita fasilitasi, guru Bapak Ibu memfasilitasi, memotivasi, mendampingi para siswa menika supados saged mencapai kompetensi ingkang harus dikuasai. Saged gayuh kompetensi ingkang dipun kuasai ngaten.
Nah, samangke kegiatan penutup. Nah, menawi penutup menika isinipun aktivitas guru lan siswa. Pendahuluan itu aktivitas guru, inti itu aktivitas siswa, yang difasilitasi guru, dampingi guru, dan untuk penutup itu adalah aktivitas guru dan siswa. Dalam kegiatan penutup itu berisi aktivitas guru dan siswa dalam melakukan refleksi pembelajaran untuk mengevaluasi seluruh rangkaian aktivitas dan hasil yang diperoleh dalam proses pembelajaran yang telah berlangsung. Ingkang ngopali memberikan umpan balik terhadap proses dan hasil belajar. Ingkang ketiga memberikan tugas serta menyampaikan kegiatan berikutnya. Itu dalam kegiatan penutup yang kita tulis di dalam RPP. Nah, ingkang angka 3 wonten ing format RPP versi surat edaran Mendikbud nomor 19 tahun 2019 menika ingkang angka 3 inggih menika penilaian pembelajaran. Penilaian pembelajaran adalah proses pengumpulan dan pengolahan informasi untuk mengukur pencapaian hasil belajar peserta didik yang meliputi sikap, pengetahuan, dan keterampilan. Itu penilaian. Jadi penilaian itu ada 3, penilaian sikap, pengetahuan, dan keterampilan. Nah, dalam penilaian itu ada syaratnya. Yang satu itu harus direncanakan. Ingkang kalih ditulis instrumennya. Instrumen penilaian menika, perangkat instrumen penilaian menika wonten kisi-kisi penulisan soal, naskah soal, kunci jawaban, rubrik penilaian, dan pedoman penyekoran. Menika Bapak Ibu sampun kulino menika anggenipun menawi ndamel soal utawa nyerat soal menika kedah wonten administrasi soal menika kisi-kisi, naskah soal, kunci, rubrik penilaian, menawi penilaian menika awujud keterampilan, dan pedoman penyekoran. Lan angka 3, penulisan penilaian disesuaikan dengan tujuan pembelajaran. Maksudnya, penilaian pembelajaran itu diarahkan untuk mencapai tujuan pembelajaran wonten ing inggil. Bukan penulisan penilaian itu bukan mengacu pada materi, bukan, tetapi mengacu pada tujuan. Jadi tujuannya apa? Dados wonten ing wonten ing indikator menika akan terbayarkan di tagihan wonten ing penilaian. Jadi tujuannya itu akan terjawab di tagihan. Bukan penilaian itu bukan menilai materi, bukan berorientasi pada materi, tetapi orientasinya pada tujuan pembelajaran. Lajeng penilaian sikap. Penilaian sikap merupakan kegiatan yang dilakukan oleh pendidik untuk memperoleh informasi deskriptif mengenai perilaku peserta didik dalam proses pembelajaran yang meliputi sikap spiritual dan sosial. Wonten ing KI setunggal lan KI kalih spiritual dan sosial. Wonten ing mriku mangke saged monggo ingkang spiritual menika ingkang dipun amati, yang diamati, yang dinilai, yang biasakan menika menapa berdoa sebelum dan sesudah belajar, utawi mangke menika ing sosialipun lan menika wonten muatan-muatan khusus sekolah menika berwawasan lingkungan, berbudaya lingkungan. Nah, wonten ing penilaian sikap menika ingkang dipun observasi yang diamati dening guru. Nah, bagaimana melakukan penilaian sikap kalau penilaian pengetahuan, keterampilan sampun cetha. Nah, penilaian sikap diasumsikan bahwa setiap peserta didik menika memiliki perilaku yang baik. Perilaku menonjol sangat baik atau perlu bimbingan yang dijumpai selama proses pembelajaran ditulis dalam jurnal
atau catatan pendidik. Jadi penilaian sikap itu bukan berupa soal, kerjakan soal tentang gotong royong ini, atau kerjakan soal tentang religiositas, atau penilaian sikap menika ingkang dipun catet, ingkang dipun tulis wonten ing jurnal sikap menika perilaku yang menonjol. Menonjol itu wonten kalih sangat baik, menonjol karena sangat baiknya atau karena perlu bimbingan. Bimbingan dalam arti kenapa di sini kok perlu bimbingan? Karena tugas guru adalah membimbing. Jadi bukannya kalau anak-anak ada yang melakukan hal yang melanggar itu kita hukum, bukan. Itu bukan mendidik. Jadi tugas guru adalah membimbing, bukan menghukum. Menghukum itu adalah tugas para penegak hukum. Jadi dalam hal ini anak yang perlu bimbingan. Jadi kalau misalkan ada anak yang terlambat masuk kelas kemudian dihukum dengan berdiri di depan kelas, itu tidak pas, itu tidak sekolah ramah anak. Jadi perlu kita bimbing. Kenapa kok terlambat? Jadi anak melakukan para siswa menika menawi wonten menawi ndakaken kesalahan atau perlu perhatian itu karena pasti ada sesuatu yang melatar belakanginya. Terus tidak perlu langsung dihukum. Terus perilaku yang menonjol kalau wau yang ingkang dipun serat wonten ing jurnal penilaian sikap kados pundi tuladanipun mangke wonten ing terus ingkang wonten ing mriki penilaian sikap itu yang ditulis hanya yang sangat baik dan perlu bimbingan. Dan anak-anak yang tidak pernah melakukan atau tidak pernah melakukan hal-hal yang tidak salah atau melakukan hal-hal yang kurang baik atau yang baik-baik saja, tenang-tenang saja, itu berarti sudah dikategorikan sikapnya baik. Dan kalau menonjol dan itu sering dilakukan oleh anak tersebut, berarti perilaku atau nilai sikapnya sangat baik. Penilaian sikap dilakukan dengan teknik observasi, penilaian diri, dan penilaian antar teman. Jadi setiap saat Bapak Ibu menika saged melakukan observasi pada para siswanya, mengobservasi nalika badhe mlebet kelas kok wonten lare kalau wau ningali keset kok manggone kurang pas, lare menika boten sah dipun dawuhi kok benake keset wau. Nah itu dicatet, dipun catet. Wonten lare wonten ing lapangan nalika wonten sampah wujud tisu kok lare menika kala wau mendhet lajeng dipun cemplungaken tempat sampah. Nah menika dipun catet. Dados kapan saja ketika Bapak Ibu menika manggi para siswa menika melakukan hal-hal yang sangat baik, yang menonjol, itu perlu dicatat dalam jurnal. Nah nalika kanthi menika mangke teknikipun kados pundi wonten ing penting. Nah, penilaian diri dan penilaian antar teman itu tidak perlu setiap saat dilakukan. Paling tidak 1 semester 1 kali. Jadi penilaian diri itu 1 semester 1 sampami. Penilaian antar teman menawi semester kalih menika ping sepisan ngaten sampun cekap. Tidak perlu setiap saat penilaian diri dan penilaian antar teman. Nah, tetapi untuk teknik observasinya Bapak Ibu bisa setiap saat apabila menemui atau mirsani para putra para siswa menika wonten ing ingkang nindakaken bab ingkang sae sanget utawi bimbingan. Penilaian pengetahuan. Penilaian pengetahuan merupakan kegiatan yang dilakukan untuk mengukur dan mengumpulkan informasi mengenai penguasaan pengetahuan peserta didik. Jadi untuk penilaian pengetahuan ini tidak masalah karena apa yang kita sampaikan menapa ingkang dipun paringaken Bapak Ibu dumateng para siswa menika anggenipun wiji mangke kanthi penilaian pengetahuan menika biasanipun wujudipun soal utawi tes saged tes lesan utawi tes tulis ingkang
bentuk utawi wujudipun maneka warna. Bagaimana melakukan penilaian pengetahuan? Penilaian pengetahuan dilakukan dengan tes tertulis, tes lisan, dan atau penugasan, sampun. Lajeng penilaian keterampilan. Penilaian keterampilan merupakan kegiatan yang dilakukan untuk mengukur dan mengumpulkan informasi mengenai kemampuan berpikir dan kinestetik peserta didik menerapkan pengetahuan dalam melakukan tugas tertentu. Nah, maksudnya di sini penilaian keterampilan kades kawan menika wonten pasangan ing KD3. KD3 menika pengetahuanipun, kades kawan menika keterampilan. Jadi berpasangan, tidak bisa dipisah. Tuladhanipun lare menika saged nyerat aksara Jawa, terampil nulis aksara Jawa, harus ada pengetahuan menulisnya, pengetahuan aksara Jawanya. Nanging wonten ing kurikulum basa Jawa menika pengetahuan aksara Jawa mboten wonten. Dados menika mangke mbok menawi kangge edisi revisi kurikulum utawi mangke wonten kurikulum kondisi khusus menika mangke saged dipun tambahaken menapa pripun mangke monggo dados keterampilan itu untuk bisa melakukan keterampilan apabila sudah diberi pengetahuan. Jadi anak tahu dan akhirnya terampil melakukan apa yang menjadi tugasnya. Bagaimana melakukan penilaian keterampilan? Penilaian keterampilan dilakukan dengan teknik praktik utawi produk, proyek, lan portofolio. Praktek menika saumpami pengetahuan bab pidato. Pengetahuan pidato praktekipun para siswa kadhawuhan majeng pidato. Produk sami produk menika wonten hasilipun, wonten hasil karyanya. Kalau proyek menika bentenipun ada tahapan-tahapan sehingga menghasilkan sesuatu, itu proyek. Portofolio menika sejarah atau catatan sejarah ketika seorang siswa itu bisa mencapai suatu kompetensi. Itu bab teknik penilaian. Teknik penilaian mbok menawi saged dipun rembak wonten ing sanes wekdal nanging gambaranipun ingkang sekedhik mawon kados ngaten. Nah, wasana Bapak Ibu, guru dapat menyusun, mengembangkan, memilih, memodifikasi dan menggunakan RPP secara bebas dan sederhana sesuai dengan prinsip yang 3 kalau wau. Dados menapa kemawon wujudipun RPP ingkang sampun Bapak Ibu serat menika saged dipun modifikasi secara bebas dengan tidak meninggalkan 3 prinsip miturut Surat Edaran Mendikbud nomor 19 tahun 2019 ingkang wonten 3 prinsip kala wau. Bab tujuan pembelajaran, langkah-langkah, lan penilaian. Nah, tujuan penyederhanaan RPP menika untuk meringankan beban administrasi guru dan memberikan kebebasan kepada guru untuk berkreasi dan berinovasi dalam proses pembelajaran. Jadi Bapak Ibu guru menika kaparingan keleluasaan kangge berkreasi, berinovasi dalam mendesain RPP ingkang dipun serat. Nah, wonten pitakenan apakah RPP harus dibuat dalam 1 halaman? Tidak. Nah, semangat ya, kembali semangat. Wah, RPP 1 halaman terus nulisnya piye mesti tidak cukup tulisannya dicilik-cilike lan sanesipun. Nah, ini tidak harus dibuat 1 halaman. Kanthi menika mangke semangat nyerat. Nah, contoh RPP sederhana. Menika sekedar kula medal rumiyin kula aturaken tulodo bab RPP sederhana ingkang mangke
kangge contoh kemawon nanging boten kok kedah sami ngaten boten, namung kangge gambaran kemawon bilih gambar menika kados pundi. Menika format rencana pelaksanaan pembelajaran miturut Surat Edaran Mendikbud nomor 19 tahun 2019 nggih. Menika KD dipun serat saged dipun kutip saking kurikulum materi ambil dari KD waktu tujuan. Kalau ingkang sampun kula aturaken kala wau menggunakan KKO membuat ABCD menunjukkan kompetensi dalam ranah sikap, pengetahuan dan keterampilan, menunjukkan kegiatan, metode, strategi yang dilakukan. Kegiatan pembelajaran itu memuat kegiatan pendahuluan, inti lan penutup. Nah, ini menika tuladanipun pendahuluan, memberi salam, mengecek kehadiran fisik dan psikis siswa. Menika Kurini yang jauh. Ketinggalan nggih berarti. Oh, mboten ketinggalan. Oh. Kados pundi Pak Jo caranipun Pak Jo? Dereng ketinggal Bu Rini. Caranipun kados pundi niki balik nang share malih. Nggih, dipun share mawon. Menawi beda file dipun share. Klik share konten nggih make nutup nggih. Oh nggih sekedap link share wau wonten nggih. Sana. Sekedap nggih Bapak Ibu. Nggih. Sekedap. RPP. Sekedar Bapak Ibu. Sekedar. Ya, sekedar Pak. Niku madosi balike mados pundi Pak? Nggih. Balike mboten anu nggih. Jenengan menika setunggal PPT napa benten? Napa benten? Oh benten. Jenengan BK rumiyin ingkang badhe pun share. Sampun. Lajeng klik share screen, share konten, dipun klik malih. Share konten. Nggih, padosi ingkang badhe jenengan share. Share konten nggih. Nggih. Mangke nutup, mangke ingkang wau katutup ingkang enggal. Terus madosi filipun nggih. Wonten share file cobi share file menawi sampun KBK ketinggal. Sampun dereng Pak Jo. Sampun nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun. Pangapunten Bapak Ibu menika ampun Pak Jo. Nggih, munak nunu. Nggih, dados kula wangsuli malih menika namung tuladha kemawon ingkang versi Surat Edaran Menteri Mendikbud nomor 19 tahun 2019 nanging wujudipun utawi tampilanipun boten kedah kados mekaten nggih ingkang baku kontenipun jangkep kados
ingkang kula aturaken kala wau wonten 3. Nika KD kaserat, lajeng materi, waktu, tujuan pembelajaran menggunakan KKO, memuat ABCD, menunjukkan kompetensi dalam ranah sikap, pengetahuan dan keterampilan, menunjukkan kegiatan. Lajeng kegiatan pembelajaran menika utawi langkah-langkah menika wonten 3, pendahuluan, inti lan penutup. Wonten ing pendahuluan itu menunjukkan atau menampilkan aktivitas guru, memberi salam, mengecek kehadiran fisik dan psikis siswa, menyampaikan pertanyaan yang mengaitkan materi sebelumnya dengan materi yang akan didiskusikan, bukan hanya menanyakan materi sebelumnya yang tidak ada kaitannya dengan materi yang akan didiskusikan, atau pertanyaan-pertanyaan yang menantang mengetahui pengetahuan awal siswa terkait materi yang akan dipelajari. Menjelaskan tujuan pembelajaran dan manfaatnya dalam kehidupan sehari-hari, menyampaikan rencana penilaian. Jadi rencana penilaian dipun siswa menika dipun paringi ngertos supados mangke nalika melaksanakan proses pembelajaran menika para siswa ndak lho kok iki ternyata kok jebule dipuji sakmami penilaian sikap tuladanipun. Menika kok ning tugas kelompok sing bakal diisi Bu Guru bab kekompakan, tanggung jawab lan sapanunggalipun menika dipun paringi ngertos ing pendahuluan. Kegiatan inti, tuliskan model pembelajaran yang akan digunakan. Sintak model pembelajaran tidak harus diselesaikan dalam satu pertemuan, namun sesuai alokasi waktu. Wonten ing pertemuan pembelajaran kala wau. Sintak tunggal kalih 3 lan salajengipun lajeng penutup. Guru dan siswa menyimpulkan materi pembelajaran. Guru dan siswa melakukan refleksi tentang kegiatan pembelajaran, bukan tentang materi pembelajaran. Bukan kegiatan, refleksi tentang kegiatan pembelajarannya, proses pembelajarannya, bukan tentang materinya. Tidak menanyakan materi. Guru memberikan tindak lanjut berupa penugasan dan atau bentuk lain, menyampaikan rencana pembelajaran yang akan datang. Nah, ingkang angka 3 nggih menika penilaian. Penilaian harus direncanakan dengan jelas. Penilaian menika wonten 3, sikap, pengetahuan, keterampilan. Sikap tujuannya itu untuk mengetahui sikap siswa. Tuliskan tekniknya dengan apa yang dinilai. Pengetahuan itu tujuannya untuk mendapatkan umpan balik. Teknik, bentuk dan contohnya dituliskan, dan waktu. Lajeng keterampilan juga untuk mendapatkan umpan balik. Nah, menika wonten ing catatan menika mata pelajaran agama lan PPKN berupa jurnal penilaian diri menika nanging kangge basa Jawa dereng ngoten. Lajeng menika contoh RPP-nipun. Contoh pelaksanaan pembelajaran KD 3.1 lan sekawan titik setunggal. Model menika kula serat wonten ing inggil. Model pembelajaran model based text construction. Model pembelajaran berbasis teks. Pertemuan pertama, tujuan pembelajaran. Setelah mengikuti proses pembelajaran dengan membaca teks, itu kondisi rumiyin, peserta didik dapat. Peserta didik dapat, mboten kok peserta didik diharapkan dapat. Biasanya umumnya kan dipun serat diharapkan, dan terus diharap-harap terus berharap tapi tidak dapat. Terus peserta didik dapat memahami isi teks Ramayana, menentukan unsur intrinsik pada teks cerita Ramayana, menemukan pokok-pokok setiap paragraf teks cerita Ramayana menika kangge pertemuan pertama. Langkah-langkah pembelajaran menika sintakipun menika. Sintakipun model based text construction menika wonten membangun konteks, menelaah model, lajeng wonten joint construction atau latihan terbimbing, lan independent construction of text.
Jadi berlatih mandiri. Nah, membangun konteks wonten ing niki berdoa dengan bahasa Jawa menika religius. Memeriksa kebersihan, kerapian meja, kursi, dan kehadiran saat didik menika peduli lingkungan. Menyampaikan KD, indikator penilaian, dan tujuan pembelajaran yang akan dicapai dengan menunjukkan manfaat mempelajari teks Ramayana. Misalnya bisa mengetahui nilai-nilai luhur dalam cerita atau mengimplementasikan dalam kehidupan sehari-hari. Guru menyampaikan kaitan antara materi yang akan dipelajari dengan materi yang sudah dikuasai oleh siswa pada pembelajaran sebelumnya. Saumpami wonten ing kelas 9 menika wonten Anoman Buta nanging nalika kelas 8 mbok menawi wonten cerita Ramayana menapa ingkang sampun dipun sinaoni para siswa menapa Resi Jatayu napa-napa ngaten dados saged kangge mengulang, mengiling-iling menapa ingkang sampun para siswa menika sinaoni. Guru membangun konteks untuk menumbuhkan sikap yang akan diintegrasikan pada kegiatan pembelajaran. Mengawali dengan apel persepsi tayangan video cerita Ramayana, saged video saged Bapak Ibu cerita ngaten gitu. Tayangan video cerita Ramayana mau. Nah, mereka mangke kan para siswa lajeng paling tidak terus wis golek jawaban dewi-dewi. Nah, terus aku apa ya dengan berbagai macam semakin banyak anak berpendapat semakin pembelajaran nanti akan semakin menarik. Sintak angka kali menika menelaah model. Peserta didik dibagi dalam kelompok. Setiap kelompok menika peserta didik memperhatikan konsep dan fakta teks cerita Ramayana. Peserta didik melakukan kegiatan literasi dengan membaca teks cerita Ramayana Anoman Buta bersama kelompok. Peserta didik berdiskusi mencari kata-kata yang dianggap sulit yang terdapat dalam teks cerita Ramayana. Ini kolaborasi. Terus ampun 4C kalau tahu keterampilan abad 21. Peserta didik berdiskusi dalam kelompoknya untuk mengartikan kata-kata yang dianggap sulit. Sintak lajengipun latihan terbimbing atau joint construction, peserta didik menggunakan kata atau istilah dalam teks cerita Ramayana Anoman Buta untuk membuat kalimat yang berbeda dengan kalimat dalam teks. Jadi dari kata tembung-tembung sing angel kala wau para siswa menika kadhawuhan damel ukara piyambak ingkang boten sami kalian teks. Dados menika mangke saged kangge menggali kritis keterampilan siswa untuk berpikir kritis. Peserta didik menganalisis kalimat yang telah ditulis dengan cara berdiskusi bersama kelompoknya dengan bimbingan guru. Nah, ini menganalisis pas napa mboten tembung ingkang dipun damel ukara kala wau. Cocok mboten kalian tegesipun. Kadang lare menika amargi wonten ing dalem awis-awis ingkang ginakaken basa Jawa menawi gunakaken basa Jawa menika lek pas pelajaran basa Jawa tok. Dados mbok menawi pengetahuan kosakatanya menika tasih kirang. Dados mangke anggenipun damel ukara mbok menawi taksih perlu bimbingan saking Bapak Ibu guru. Nah, lare-lare saged dipun ajak menganalisis. Nah, menika mangke proses pembelajaran untuk menuju HOTS. Pembelajaran yang HOTS. Peserta didik saling membaca hasil kalimat yang telah ditulis dalam kelompok. Ini komunikasi. Jadi dalam membacakan, menyampaikan hasil kalimatnya, ini berlatih untuk bisa menyampaikan. Kegiatan penutup mencakup langkah-langkah guru bersama peserta didik membuat simpulan materi. Guru menanyakan kepada peserta didik tentang apa yang sudah mereka dapatkan dari proses pembelajaran yang baru saja berlangsung. Jadi di sini bukan menanyakan tentang materinya lagi, tetapi di sini menanyakan proses pembelajaran, apa yang bisa
ambil, dipetik dari proses pembelajaran hari ini. Guru menanyakan kesulitan yang dialami peserta didik dalam kegiatan pembelajaran yang baru saja berlangsung, kemudian menyampaikan cara mengatasi kesulitan tersebut. Kalau apabila ada menawi wonten para siswa ingkang angel ana ing dipadosaken solusi. Guru menanyakan nilai-nilai kehidupan dan nilai moral yang didapat siswa dalam kegiatan pembelajaran yang baru saja berlangsung. Guru bersama-sama peserta didik melakukan refleksi tentang proses dan hasil pembelajaran yang telah dicapai. Guru menyampaikan tugas rumah dan materi yang akan dipelajari pada pertemuan yang akan datang. Menika Bapak Ibu sampun sampun ahli bab nyerat langkah-langkah khususipun penutup menika. Lajeng penilaian wonten ing mriki penilaian niku ingkang dipun biji sikap lingkungan, kerjasama dalam kelompok. Kula wangsuli malih bilih ingkang dipun catet dening Bapak Ibu guru menika yang menonjol. Dan yang menonjol menika menonjol karena sangat lebih utawi ingkang perlu bimbingan. Niku ingkang dipun catet menawi sedaya saben para siswa miturut nomor absen daftar nama menika malah ngrepotaken Bapak Ibu. Dados wonten ing mriki ingkang dipun catet wonten ing jurnal sikap namung ingkang sikap-sikap ingkang menonjol sangat baik utawi ingkang perlu bimbingan. Pengetahuan menika kangge nebus menapa ingkang dados tujuan inggil untuk menjawab tujuan ing inggil, menelaah isi teks cerita wayang Anoman Duta, menelaah pokok-pokok isi teks cerita wayang Anoman Duta. Lajeng keterampilanipun menulis rangkuman teks cerita wayang Anoman Duta. Dados wonten ing mriki wonten ing pengetahuan menawi mangke wujudipun tes tulis menika soal-soalipun kedah mengacu supados para siswa mangke kanthi saged nggarap utawi mangsuli ditakon kala wau ateges siswa sampun mangertosi isi teks. Menika lajeng menika kangge ingkang kalih lembar nggih. Menika wonten kalih lembar. Dados mboten setunggal lembar, nanging kalih lembar, nanging mboten menapa-menapa. Lajeng sanesipun pundi? Saya Pak Jam menawi badhe wangsul malih wonten berarti balik mriki malih nggih. Halo? Tukijo. Pak Tukijo. Oh, sapi kula mawon. Menika dipun tutup rumiyin. Nun sampun nggih. Niki share konten ingkang malih nggih. Mbok menawi menika rumiyin Bapak Ibu wonten ing mriki ateges kita sinau sesarengan kemawon menapa ingkang sampun Bapak Ibu tindakaken wonten ing sekolah menika kula pitados bilih sampun langkung sae kangge menyamakan persepsi kemawon bilih mangke produk RPP basa Jawa menika wujudipun kados ingkang versi menteri ngaten kemawon. Dados wonten ing mangke tagihan ingkang katur ingkang kedah Bapak Ibu ayahi RPP menika saged langkung saking setunggal lembar nanging mat panyeratipun mangke ingkang kula aturaken menika supados menapa nggih seragam ngaten nggih. Dados menika ingkang saged kula aturaken mbok menawi wonten kekirangan nyuwun pangapunten menawi
menawi kula saged badhe kula aturi pawangsulan, nanging menawi kula mboten saged wonten Pak Tugijo, dados mangke menika sareng-sareng ngaten kemawon. Pangapunten menawi wonten kekirangan anggen kula matur mugi ingkang sekedhik menika saged bermanfaat. Matur nuwun. Monggo kula aturaken dhateng Bu Diah. Matur nuwun Bu Rini. Swanten kula mlebet boten nggih Bu Nggih, Rini? mlebet Bu. Mlebet. Matur nuwun dhateng Bu Rini kang sampun paring materi bab penyusunan dan pengembangan RPP sederhana. Dados Bapak Ibu ingkang perlu dipun gatosaken RPP sederhana menika RPP ingkang dipun sederhanakan. Mbok bilih mekaten. Komponenipun dados sederhana. Wonten 3 komponen inggih menika tujuan pembelajaran, langkah-langkah kegiatan pembelajaran lan penilaian. Menika kangge menyamakan persepsi leres Bu Rini. Awit mekaten wonten saperangan sekolah ingkang sampun IHT menika pengawas mbok bilih nggih ingkang paring file menika RPP wujud RPP menika panci setunggal lembar Bu Rini. Nggih. Nggih, panci setunggal lembar. Dados para dwija menika nggih kados pundi nggih sampun mindsetipun nggih sampun RPP sederhana menika RPP yang hanya 1 lembar mekaten. Nah, nggih saking andaran Bu Rini kala wau, dados kita mangertos bilih RPP sederhana menika boten kedah setunggal lembar. Mekaten nggih Bu Rini nggih? Nggih. Nggih. Jadi Bapak Ibu, kula kula tambahi malih bilih RPP menika kala wau menawi sampun kita serat, niku kan ngandhapipun wonten tapakipun Bapak Ibu pengampu kaliyan kepala sekolah. Nah, sak ngandhapipun taksih wonten lampiran. Nah, lampiran menika ingkang taksih kedah kathah lembar. Amargi menawi bahasa menika boten saged menawi bahasa niku namung dipun singkat saumpami Anoman Duta menika namung dipun serat irah-irahan kemawon Anoman Duta ngaten kan boten saged. Lajeng wonten ing penilaian menika soalipun ugi kedah dipun serat supados saged menjawab apa yang menjadi tujuan. Ngaten dados RPP 1 lembar menika lebih kula terus wonten ing RPP menika tasih wonten lampiran-lampiranipun sakmangke menawi dipun bikak nggih mboten saged namung lembar menawi ingkang ngajeng kala wau tujuan langkah-langkah penilaian menika saged setunggal lembar langkung sedhik mboten menapa ngaten. Nggih mangke materi utawi contoh RPP menika kula aturaken kula kempalaken dhateng Pak Tugijo supados mangke Bapak Ibu saged menapa kangge mawon kangge saged dipun bikak-bikak ngaten. Nggih, leres Bu Rini. Nggih. Menika dipun lajengaken tanya jawab kemawon ngoten nggih Bu? Nggih, langsung kemawon. Mugi-mugi boten ingkang badhe nyuwun pirsa, nyuwun napa nggih? Bab penyusunan lan pengembangan RPP sederhana menika badhe sesambatan kalian Bu Rini langsung saged utawi mawi raise hand angkat tangan saged utawi mawi chat. Monggo Bapak Ibu wekdal kasumanggaken. Mugi-mugi mboten wonten Bu. Sami malam minggon iki. Mau malam minggon. Nggih. Komenipun sampun cetha, sampun jelas, sampun gamblang. Badhe matur. Nggih, badhe matur Bu. Kita enak matur Bu Lestari monggo. Bu Marsini. Bu Marsini nggih. Nggih matur nuwun Bu Rini. Dikon
Agama. Kalau sak lembar Jenengan teng pundi Bu? Teng terminal ta? Jenengan apa teng terminal kok semanten motor baru. Matur Monggo Bu. nyuwun contonipun dipun share laras panjenengan badhe ngendikan mau badhe nyuwun tapi ngendikan badhe share matur nuwun sak derengipun. Pengalaman apa niku namine mendhet RPP contoh saking agama terus kula pepet-pepet ke halaman tenanan. Oh, lah panjenengan remenipun mepet-mepet. Ingkang kaping kalih ngendika jenengan wau napa niku tembang macapat menika ingkang nilai seni ngoten nggih kaleresan kula seni musik kaleresan kula anu Bu kolaborasi kalian seni musik terus menika sip nggih basa Jawi materinipun keterampilanipun mengke seni budaya ingkang nilai gambuhipun oh nggih kolaborasi yang seni budaya kaleresan budaya kade seni daerah terus pundi. Nggih. Saya Bu menginspirasi Bu Marsini, sangat menginspirasi. Nggih, pas njenengan inspirasi. Nggih. Kula menawi anu Bu, ingkang sampun niku nembe menawi badhe lomba. Badhe lomba niku enten lomba nembang kula nyun tulung Bu Guru seni musik. Nika nggih Bu, menginspirasi Bu saged menapa malih nggih. Mboten enten nanging wonten lombanipun lah dolan golek piye iki. Nggih, leres. Anu, wonten ing anu menika pandemi menika malah kolaborasi menika sae Bu. Upaminipun ngaten kados maringi tugas tunggal nanging saged kangge biji dua mata ngaten. Sae Bu menginspirasi nggih. Kelas 8 Bu, kelas 8. Kelas 8 nggih. Seni daerah nang pundi ngoten kok. Nggih. Nggih, saya Bu Marsini. Saya Bu matur kemawon timbangane. Nggih Bu, laras menginspirasi. Nggih. Bapak Ibu, napa anu lan sareng-sareng malam mingguan ten pundi? Ayo. Monggo Bapak Ibu ingkang sanesipun menawi wonten pandangan utawi panyarwe. Oh, pandangan Bu, wonten ing chat. Nggih, wonten ing chat. Nggih. Saking menapa wonten bagian penilaian namung cekap kados tuladha kala wau. Singkat, padat, jelas. Menapa kedah dipun jabaraken rumiyin? Wonten perangan penilaian, Bu? Ya, Bu Rini. Monggo Bu Rini. Nggih, nyuwun sewu Bapak Ibu mbok menawi Bu Rini sinyalipun nggih. Nggih. Sekedap, nggih. Pak Tukijo badhe nambahi, Pak? Ulang. Pak Tukijo badhe dipun tambahi menika?
Swanten jenengan mboten mireng, Pak. Pak Tulijo. Jos santene ical. Dereng mireng Pak Tulijo. Dereng mireng Pak Tulijo dereng. Budia, kula badhe nyuwun pirsa Budia. Bu Samia menapa? Kalian Burini jadosipun. Pak Tulijo swantene mboten mireng, Pak. Menika gangguan sinyal nggih. Napa terus pundi menika Pak Tulijo swantene mboten mireng, Pak. Burini pun saged mlebet. Nggih, terus pundi Mas? Mas Wahyu? Swanten jenengan pedet-pedet, Pak. Oh nggih, mbok pilih sinyalipun. Nggih, Saat ampun. terus pundi? Sampun nggih Bapak Ibu. J. Kula badhe share Bapak Ibu setunggal kuis pinipun panjenengan saged pirsani wonten mriki. Monggo Bapak Ibu panjenengan saged menapa? Dipun ketik pinipun tunggal kuis menika. Ya, Uria Titin sampun mlebet Bapak Ibu. Nggih, sampun. Lah kula ngangge HP, Pak, mboten saged. Oke. Enten sedasa pitakenan Bapak Ibu.
disambung. Pak Tukijo kadosipun mikrofonipun tasih pejah. Dereng mbikak mikrofon nggih. Mboten mireng menapa-menapa menika?
Mikrofon. Nah, udah dibuka. Pak Tukijo. Bapak Ibu menawi sampun kalau wau andharipun saking Bu Rini ingkang babar RPP dipun moderatori dening Bu Dia, mugi sedaya kala migunani tumraping piwulangan basa Jawi wonten ing kawontenan mangsa sangsara menika Bapak Ibu. Kula minangka host ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan awit Bapak Ibu saking punggung 8 dasa neman kala wau taksih wonten rum menika mobil sanesipun peksa keparipeksa mental saking rum awit keputusan sinyal mboten saged dipun ganggu gugat menika. Bapak Ibu ingkang dereng presensi monggo enggal presensi ling sampun pun paringaken wonten grup WA ugi wonten chat menika dipun isi mangke rekapan menika minangka bukti kangge Dinas Pendidikan kita Semarang. Sepisameli Bapak Ibu mobil mangke sonten menapa mangke dalu tum-tumanipun ayahan badhe pun share dening panitia mangke panjenengan wiwit dipun janggepi lan sedaya ayahan menika mangke dipun upload wonten link ingkang sampun samapta. Bapak so Ibu ingkang pungkasan wau selamat katur kadang kula Bu ingkang mimpang juara setunggal Sis Nino Sewu hadiahipun menika dereng dipun pasiapaken Nun Sewu. Mbok pilih benjang wonten hadiah ingkang pungkasan nggih wonten kuis malih mangke saged hadiah kuota nggih. Mugi benjang wonten sponsor. Heeh. Mangke sponsoripun kuota kagem nglansaraken. nggih to ya. Nggih to. Kuota 12.000 mbok pilih mangke kan lumayan itu. Nanten Bapak Ibu Buktinya dengan tok niku, Pak. Saya mungkin bika anu mawon. Judul. Kangge mriku mangke pepanggen pungkasan insyaallah mangke wonten kuis malih kula paring hadiah mangke kuota. Mangke kula nyuwun sponsor mangke nggih insyaallah. Bapak Ibu, matur nuwun kula cekapi wonten sugeng santen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pamit Bapak Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dene rekamanipun jangan kula upload wonten YouTube Bapak Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.